Coba Mas iringane spote ora kaya kanca-kanca Mas beda. Kosek ta iki ketoke pekok ya ngangoh kowe iki disepotke sik. Wah iki tok penyanyi telu ngene modar stroke aku ngene iki. Kosek wong urung disepotke. Wong ya jenenge penyanyi sregep ya kuwi aku ki nyawang tenan. Wah iki enek penyanyi ngene iki telune rasah nyingget lho sentonge. Lah malah koyo singgetan sentong kok rasah tuku blabak. Ngene lah dipanggil. Inilah dia Limbuk. Ngono to. Limbuk Cempluk Wati. Sepote kendang bem ku aja lali Mas. Yo, kita tampilkan. Oh nek ora nganggo cara tinju. Kowe ring merah iki ring biru. Ladies and gentlemen, let's finish the composition of the apa aku ora ngerti kok ngono. Vemos vemos para que no limbo. Okay, so vamos a hacer no shima. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La. Pak, modar aku. Pak. Lah ngapa? Wah. Hei, modar. lah ngapa? Mbok. Halah kok dadak bengok-bengok mbok ndang dicapluk ngono ya nyapa. Capluk piye wong musuh toa masjid kok capluk iki. Ngomong apa mau? Sumpah. Lumayan. Hai. Siap. Ngayahi wong ki nek ora ngombe mari Mas telung renteng sik ora tekan nggone. Saben dina mung ngalamun Kita tegel-tegel ki jane ya ora tegel tenan aku. Ndang Mas sithik Kas. Ostek tondo. Sithik geremak nil ki lho. Iki ngampet armu kok. Ora ajar. Ngangen-angen marang hai yayi sayang. Dalem Mas. Bapak kamu tukang tambal ban ya? Kok tahu? Habis kamu kayak kompresor. Ngerayu kok ngeceng ngono to Mas. Harap urip bebas. Apa nduk laler aja diguwak vitamin. Rasane piye? Rasane piye? Mending lalere timbang kowe. Rengan. Alon. Bu, aja dinet diangkrang. Bunga susah tilah. Masya Allah, sumpah dengkul kelinu. Koni mbok syuting kaya kodok bangkong gancet ya aja. Iki piye Mas? Aduh Mas, kurang bantal kayak Mas. Saya kene ya Mas ya. Kayak neng pinggir laut ya. Ketemu kudane laku. Lan pun kakang roman ki ngene iki nek cara dhisik. Piye Kang Mas? Terus karo dipetani. Oh, dipetani. Ati kurang mbokne
Kowe nganggo minyak wangi apa to nggon jarik? Kok pesing kabeh kaya ngene iki. Sedep kowe kaya ngene kok. Sedep dengkulmu wong anyir ya ngene kok sedep. Biarpun baunya kayak peceran rasanya kayak durian loh Mas. Ambune kaya peceren, rasane kaya duren. Kaya ngene iki ora duren. Lah, Kaya niki nangka bosok ya yo. wis tau ngrasake nangka basa Mas? Ya wong kaya kudu nguyuh aku. Ati kurang bisa lali. Na. Lanjutkan. Siap Bos, laksanakan. Ora sate cang. Bocah iki kandhane ngeyel ram-ram. Diomongi aja kok kan polah kok ngeyel. Padahal anggar polah terus jeglok ngene iki lho. Lho. Ngene barang ya enak. Kayak meringkil ireng kaya ngene. Dilumpukke sik. Engko dipepe maneman ngene iki nek garing 80.000 sekilo. Meneng sik. Ngene iki jareke apik diimbu kok. Oh, mbok go mulih. Diimbu jarene. Wah, jan mulih kecut iki kok. Kowe nyanyi, Nduk. Timbang Ayo rene mok, bateri. Hah? Rene bateri. Batiri apa? Ancang. Mbok ngono kok batiri. Batiri batu mau batu roek. Wong tawa kae. Batikus, batu mau batu. Wah iki pomo dadi tukang kerok iki ngono gampang teol ya. Mas Gareng. Geger kok ombone ra ilok-ilok ya Allah. Wis Ini kerokan tangane ndah kemenge. kaya wayange Mbah Nom Surata. Nduk, wengi iki prayoga ngati-ati. Leladi ana kene Pak Lurah ngguli rawuh. Iya yo. Ya wis ben kok ya. Iki alah bocah iki ndek ben lair ngono nggone mboke ora rusak. Ya lahir ya cilik, lahir langsung semono apa ora le amoh iki kok Gue ya. nembokku langsung diobras kok Mas. Lho, malah jujur Piye, Nduk? Diobras. Sing diobras opane? mripate kaya Mike Tyson ya. Heeh. Mangsa jus. Peraturan tidak boleh memukul bagian dada. Ya. Ndang nak wani. Emoh. Oi. Sumpah kaya bokong bayi, sumpah tenan. Bokong bayi dhek enek kelengkenge yo lagi iki. Nyanyi lagu apa? Lho, Nek kowe ora nyanyi lagu klengkeng. apa? Nyanyi lagu apa? Nyanyi lagu apa? Nyanyi lagu apa? Oh, lah speaker aktife ning kono mula balik sekarang. Baleni rene baleni. Sik tak takok. Sirahku nang ndi Mas, taeku nang ndi? Kikuk. Nyanyi lagu apa sing kira-kira? Timbang ana katresnanku Mas. Lho kon ngimbangi nang kono. Langsung Nang kono neng lah nang kono. Dedek, tak sarung. Padahal kamu lelaki murahan, seniman ya seniman yang nganggo akhlakul karimah. Iya. Padahal kamu. Dek, Hah? pengedan ngono. Lah ngapa? Lho, ora mbok ngenekke ta? Ora Lho, nek. ku wong cedhak iki mana ndang ngenekno kok mah ora. Wong edian. Nganggo bawa apa ora? Nganggo. Ya. Sampean sing bawa mawon. Tamu kakung putri ingkang minulya ing budi. Temanten sarimbit sampun sampating busana. Dia kepareng kakanthi manjing wonten kursi rinengga. Temanten kakung kalamun sinandra kadya dene bintang film Rano Karno. Wondene temanten putri kadya dene gajah dintup tawon. Ora kok gajah to Mas ayune koyo ngene kok. Ya ora. Ganden. Baleni. Ganden kowe tekonon, Den. Wis Mas, padha ngoreke pun. Nah, ganden tekon. Mas Gareng arene ngendi ngono? Mas, Apa arep nang ndi Mas? adol sapi majer? Ora kok sapi ki piye to Mas?
Sumpah. Karo seneng omah padha ya, Mas. Iya, padha sing nang omah do. Aku nang omah sing nang omah bingung sing pareng gua malah ketemu kaya ngene. Anake sapa kowe? Bagong Juwes. Hah? Bagong Juwes. Anake Bagong to? Heeh. Oh, alah nduk cilikanmu dhisik sing nyawiki aku. Kowe nganggo kaos singlet gek umbelen cawetan tok. Wah, bareng saiki gedhe kok nguyuh mangkat dhewe raja-raja. Kelok neme sepira Mas Ditut? Rasa grogi. Pokoknya tenang, rasa grogi nyek adep-adepan karo wong ganteng ki nyet ngono kuwi. Dadi santai wae. Rasa grogi Mas, carane ngilangi grogi ku piye, Rasa Mas? grogi. Pokoke ndablek ngono wae ya. Dablek. Dableke dipiyene? Pokoke ilangno pikiranmu ngono wae. Pikiran diilang nih. Nah aku edan piye? Maksudnya ki tenang pikirane. Tenang, mati. Ya mudhar kon nduk. Maksudnya ki nek ora aja ndredeg. Aja nganti ndredeg. Wis pokoke biasa ngono. Aja dak kowe grang-grang kok. Nyat aku ki sinyalku ndrak-undlup kok ora grang-grang. Koyak Mas. Kaya mbok gandeng. Ora. Lah kowe apa? Malah luwih parah. Nek mbok gandeng goreng ngene ngono. Lah iki malah ngapik ora iki. Lah yo volumene yo beda kok. Saya akeh wong owah saiki. Gusti, Gusti. Ayo turu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan bendino mung ngalamun jroning sepi sepi sabun
ing janji misake katresnan dadi lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu tutuke sedok Monggo